Banten tak nih nggih. Mungkin nek saya anten ten jero, kuat lapor polisi niki. Buka masker jenengan sudah. Buka masker jenengan. Jenengan yang putih. Buka, buka atau lah lapor ke polisi. Jenengan yang putih. Hah? Sukodono. Buka, jadi tutup pira ini. KTP jenengan ten. Jujur, dompet jenengan putih. Dompet. Jalan pok pipitan temeriki ngantan iku. Danten tak nih nge. Mungkin nek saya anten ten jero, luat lapor polisi nih. Buka masker jalan buka. Buka masker jenengan. Jalan tiang pundi. Buka, buka atau lah lapor ke polisi. Jalan tiang pundi. Hah? Suka dono. Buka, jadi tutup pira ini. KTP jenengan nenten. Jujur, dompet jenengan pundi? Dompet. Jenengan pun pipitan ten mriki ngaten niku. Kula sengaja dedep jenengan lho, Bu. Kula mesake dosane jenengan tumpuk undung mengke. Mesake anak-anak bojone jenengan mbok openi kate kaya ngono kuwi. Mesake lho, Bu. Dompet dibuka, aku pengen nonton KTP ne. Nek gak jenengan buka, mengke dibuka mbake. Jujur, dibuka mbak, mbak ke sana dibuka mbak eh. Buka mbak. Suka donanya pun jenengan. Suka donanya pun jenengan. Jenengan si enam mbak, si iso nyambut gawe kayak terima kayak ngono. Wong ayu.